Bismillahirrahmanirrahim. Rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-dharaini amin. Qala babut thaharati wan nadhafati. Babut thaharati utawi iki iku bab kang tetep ing dalem mertelake suci wan nadhafati lan bebersih. Qala dawuh sapa al-Faqih Abu Lais As-Samarqandi rahimahullahu ta'ala. Haddatsana Abu Ja'far haddatsana Abu Bakar bin Ahmad bin Muhammad bin Sahal Al-Qadhi haddatsana Ibrahim bin Hunais an abihi an Ismail radhiyallahu taala anhu qala dawuh sapa Ismail qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh Rasulullah alaikum natepana sira kabeh bisiwaki ing siwakan fa inna fihi mongko setuhune tetep ing dalem siwak asrahi salin ana 10 pira-pira tingkah madharatan bersihake lil fami marang cangkem wa mardotan lan ridake iku korsine kafi ana anune jipuk korsine kafi ana montor ya madharatan bersihake lil fami marang cangkem wa mardotan lan ridake lir rabbi marang pengiran wa mafrah wa maf rohatan lan bungake lil malaikati ing malaikat wa majilatan lan madangake lil basori marang mripat wa yubayyidu lan mutiake apa siwakan al asnana ing boro-boro untu wa yasyuddu lan bapoake apa siwakan al lisata ing gusi wa yuzhibu lan ngilangake apa siwakan al haqra ing budal wa yahdumu lan ngejur apa siwakan apa ama ing panganan wa yaqbau lan megot apa siwakan al balghoma ing balghom niku dahak wa tudwa afulan den tikelake apa bihi sebab siwak as-shalawatu apa ganjarane salat wa yutai bulan gawe wangi apa siwakan anuk hata ing abab wa utawi cangkem thariqul Qur'ani iku dalane Quran. Bab niki nerangake sesuci lan bersih. Al-Faqih rahimahullahu taala dawuh haddatsana Abu Ja'far sa'akhiri. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sira kabeh supaya padha nglakoni siwakan karena siwakan iku ngandung paedah kang aki ana 10 perkara. Sayangi sampean doran duwe siwak. Ana sing nggawa once niku regane 2.500.000. Nggih, once iku nggih ora mari tok ganjaran. Ya ora kanggo dalan golek ridane pengiran ning nek siwakan iku golek salah satu dalan kanggo tumuju tengene ridani Gusti Allah ning sayange masih regane 20.000 iku ora duwe yakin ora duwe gledah niku sing denggo tas nek ana siwake nggih wani dol gledah yakin dol ora ana siwake wis yakin ra ana nggih yakin ra ana siwake nggih padahal regane 20.000 niku tak larangno nggih soalé asline 10.000 ku entuk loro dadi umpamane sing dienggo tuku kunci niku nggih 2.500.000 nek ditukono siwak untuk piro niku walah sak salatan niku nggih ganti sak salatan kan ganti nggih padahal asline ya padha-padha ilange ya asli podo-podo ilangi ora mungkin nggih atik gading asih regane lara kok ya ilang bahkan nek ilang gelakno uang
Jadi wong kuwi nek siwakan ngandung faedah sing akeh ana 10 perkara. Siji bersihno cangkem. Nomor loro ndadekake ridane pangeran kang maha agung. Sing nomor 3 bungake malaikat, sing nomor 4 nggih gawe padang mripat. Terus kejaba ngoten go mutihno untu. Kejaba mutihno untu go mbapohno gusi. Lah sing pen ngilengno kidal. Ngerti kidal nggih? Lane nek cara pelawak niku ana sing tau takok dagelan niku. Dina cangkem iku masih disikat kok ijeh ambune abape gak enak. Luweh-luweh nek telat nyikat. Krana kono iku dienggo nggon kuman. Lah akhire kumane niku teng mriku. Mulane ambune gak enak. Niku nek versine dagelan. Nggih. Dienggo cangkeme sampean niku kula sampean kan dienggo ngising kuman. Mboten len jawabi ngoten. Masuk akal nggih. Tapi niku wong dagelan tetep dagelan. Kejaba ngilangno budal uga iso ngejur panganan. Terus ngilangake balgom. Napa balgom wau? Apa Mang Jon? Mang muni lho aku. Ora ndungu. Oh. Riak dahak. Biasanya sampean melek ketong nasi kuat. Ngeten iki lho, nggih. Kejaba ngoten nikelake ganjarane salat. Jadi 2 rakaate salat 2 rakaate wong sing nalika arep salat siwakan. Iku padha karo 70 rakaate wong sing salat ora siwakan lho. Ngono sampean gak gelem modali selawe. Tau duwe jan. Ora ngantul di apan kowe duwe. Nggih. Kejaba ngoten uga ndadekno wangine abab. Krana nggih, ndadekno wangi abab. Padahal cangkem iku dadi dalane awak dhewe nalika akhire lafadze Quran. Qala dawu sapa al-Faqih hadatsana Muhammad bin Fadl bin Ja'far hadatsana Ibrahim bin Yusuf hadatsana Waqi an Anil Auza'i an Hasan bin Atiyah rafa'a hal marfu'ake sapa Hasan ilan Nabi ing iki hadis marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala dawuh sapa jeneng Nabi al wudu tai wudu satrul imani ke separone imam. Satrul imani ku separone iman. Wasiwaku tai siwakan satrul wudu iku separone wudu. Walaula an asyukka lan lamun ora ana utawi ora ingsun gawe kembaratan, ora mlaratake ingsun ala umat ing atase umat ingsun lamartu mengko yekti perintah ingsun hum ing umati bisiwaki kelawan siwakan inda kulli sholatin ing dalem nalikane saben-saben nglakoni salat. Wa rakaatani ta 2 rakaat yastakani kang siwakan fihi ma ing dalem rakaatain sapa abdu kawul abdul kuwi utama min sab'ina rakaatan tinimbang 70 rakaatan apa rakaate la yastaku kang ora siwakan sapa abad fiha ing dalem sab'in. Al-Faqih Abu Lais Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samad Konti dawuh hadatsana Muhammad bin Fadl sa'akhiri. Panjenengane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh sing artine wudu iku separone iman. Wudu niku separone iman. Mulane nek lapo-lapo dianjurno kon wudu. Nggih. Lah siwakan niku separone wudu. Umpamane aku ora nguwatirke gawe payah umatku, tentu tak perintah supaya siwakan saben-saben arep salat. Dawuh Kanjeng Nabi laulaan asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Karena sampeyan diwatirke kepayahan kerepoten wong ku nek arep salat kon siwakan, akhire gak diwajib ning disunatno. Nggih. Lan pamerdine wong niku nggih
Karena akhirnya peh dibilang malah barang sunnah wae kok. Ora usah. Lah rong rakaat kanthi siwakan iku luwih utama katimbang 70 rakaat sing tanpa siwakan. Sampeyan bayangno, sampeyan cukup salat rong rakaat siwakan. Mulane kula nate roh kiai niku pas derek derek jamaah traweh niku. Jamaah traweh. Niku anggere halep salat niku siwakan. Jadi rong rakaat traweh kan ada. 20 rakaat niku saben arep salat traweh rong rakaat niku siwakan. Wala dawuh sapa al-Faqih radhiyallahu taala anhu haddatsana Muhammad bin Ahmad bin Hamdan haddatsana Al-Husain bin Ali Al-Tusi haddatsana Muhammad bin Syauqah haddatsana Yaqub bin Ibrahim haddatsana Abi Ishaq an Muhammad bin Ibrahim At-Taimi an Abi Salamata an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi sange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sunne Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi khamsun utawi 5 minal fitrati kutub asai fitrah kosyari biku gunting brengos wa taqlimul awfari lan ngetoki pira-pira kuku wa halqul anati lan nyukur rambut tutuk ngerti nggih tutuk nggih wajan tutuk lak tutuk karo kok aneh men cangkem kok ana rambuté nggih tutuk maksudnya niku wulu kembung bulu kembung kartu bulu kembung astagfirullahaladzim ayo nek ngaji lho mlebune iku nondi wete kok bener-bener bungen tuwa wong biyen ku ya tau tak critani tentang bulu kembung kok ya ora diperhatekno anane dijengeni sing ngoten niku krana napa nggih wong Jawa niku denger saru nggih ngarani keumpaman disebut kaya sing sampeyan akhirnya terus paham niku saru bulu kembung iku rambut ndas ngisor rambut ndas ngisor sini bulu apa Jan? Bulu kembung wis paham? Wanatful ibti lan babuti rambut cingklaan wasiwaku lan siwakan Panjenengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh perkara 5 iki setengah saking fitrah tegese lakon luhur kita mulane sampeyan aja salah patrap sing nomor 1 ngundingi brengos aja dijabuti sing dijabuti gak brengos nek brengos iku digunting atau dicukur sing nomor 2 ngetoki kuku sampean rapat sregep kukune rada dawa-dawa akhire kaya kuku macan mulane gambaran niku nggih cara tokoh mak lampir niku elek apa apik elek nggih gambaran lho niku nggih mak lampir niku elek gambarane tokoh mulane krana mak lampir niku elek gambaran kukune digawe iteng ya dawa-dawa sisan nak wong kembare rata-rata kukune dadi ingu mulane kula niku nate didolani kiai ndilalah sing suguh niku bocah resik kukune dawa kukiyane ki mendel mawon barang akhire mungkur santriyem niku mau ya mate Kanjeng Nabi Pak lha kene napa lah kukune dawa-dawa kula dikaten ki mulane gak usah kembaraan ngono kuwi biasa ngoten mawon rambut ya rasa gondrong biasa ngoten mawon lho sing met jono pantes kukune ya biasa diketoki luweh-luweh nek dina Jumat mungkin teng wingi insyaallah wonten critane sedaya carane ngetoki kuku teng dinten napa jadi nomor 1 ngetoki brengos guntingi brengos sing nomor 2 ngetoki kuku sing nomor 3 nyukur wulu kembung tau mbok cukur Jan sayangi ora krana netepi sunahe Kanjeng Nabi angko mulai Jon dadi lek nyukur krana anut netepi sunahe Kanjeng
Kanjeng Nabi. Ya paling-paling krana brewoken ngoten sampean cukur ya. Sing nomor 4 mbubuti rambut kelek. Nek kelek niku gak dicukur ning dibubuti. Nggih. Versi kula nate tanglet kenging napa kok dibubuti? Hikmahe napa? Krana rasa kesel sing manggone tangan niku nalika dijabuti iku insyaallah melu metu. Sing nomor 5 siwakan. Jadi sesuk dimodali tuku siwak. Mungkin niku Pak Simon kan online. Oh, nek sarjana kon online ora ketemu. Kala dawuh sapa Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu mah. Asyiwaku tawi siwakan bata ta'aming dalam sawise mangan aldolu kuluwe utama min wasifataini tinimbang wadon ayu loro. Waru yalan dari riwayatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu posune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi la yazaru laler raking sirking sapa Jibril. Jadi leren-leren mesti selalu. Jibril itu selalu ngoten. Nggih. La yazaru raking sir sapa Jibril yusi iku masihati sapa Jibril ni ingsun bil jari kelawan hae tangga hatta donantu hingga nyono sapa ingsun anahu ingsun Jibril. Sayu warisu iku bakal nguwaki warisan sapa Jibril hu ing jan. Wala yazalu ora leren-leren yusi iku masihati sapa Jibril ni ingsun bil mamaliki kelawan hae pira-pira budak. Hatta donan tuing nyono sapa ingsun anahu ing sedune Jibril ya jalu iku dadekake sapa Jibril itkim marang merdekane mamalik waktan ing dalam siji wektu. Wala yazalu ora kingsir sapa Jibril yusi iku masihati sapa Jibril ni ingsun bisiwake kelawan siwakan. Hatta donan tuing nyono sapa ingsun anahu ing sedune Jibril yadrud iku ngilangno gusi sapa Jibril ni ingsun yakni yudhibu yakni ngersake sapa Kanjeng Nabi yudhibu ngilangno sapa Jibril alisata ing gusi. Wala yazalun ala gingsir leren sapa Jibril yusi iku masihati sapa Jibril ni ingsun binisa iklan hae wong wadon. Hatta donantu ing nyono sapa anahu ing sedune Jibril yo harim iku ngaromake sapa Jibril talako ing megat. Wala yazalun ora gingsir sapa Jibril yusi iku masihati sapa Jibril ingsun bi sholatil laili kelawan salat bengi hatta donantu hingga nyono ingsun anak khiyara umat ingsun pilihane umat ingsun layana munaiku ora kena turu sapa khiyar bilaili ing dalem wektu bengi. Ibnu Umar radhiyallahu anhuma jawab siwakan sawise mangan niku luwih utama ketimbang wadon ayu loro. Nggih. Saking istimewane siwakan. Diriwayatake saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh sing artine Jibril iku tansah mekas-mekas karo aku perkara tangga tentang hae tangga hingga aku nyono yen tangga iku diparingi hak bisa maris arep tinggalane tanggane. Nggih, saking ulihe kudune wong niku hormat maring tanggane. Jibril iku uga tansah mekas-mekas aku perkara budak, hingga aku nyono kemerdekaane budak iku bakal ditemtokake wektune. Jibril wah piye amin mekas aku tentang hae budak. Sehingga aku nyono koyok-koyok iku sisi wektuku dimerdekakno dhek. Jibril iku uga tansah mekas-mekas marang aku perkara siwakan, hingga aku nyono yen manusa bakal diilangi gusi. Soalnya kan teknik fikih ku fi kulli halin ing dalam saben-saben tingkah. Nggih siwakan. Nek zaman segep-segepe Kang Nur nggih sampai dinggo kaluan. Nggih main dene niku siwakan. Saiki kita wis ora. Tobat oleh siwakan. Lah wong siwakan kok tobat wong kudune dilanggengno malah ditobat.
رحيم فرج على